Ngampel saking Sumatera Palembang niku. Dan lho mboten tengene Brawijaya. Nek miturut pemanggi kula. Sing jujuk nggih. Sing jujuk teng nggih. Brawijaya niku kusen. Kusen dadi kusen kasan dadi kasan kusen ngoten lho. Kasan niku dadi Raden Patah, kusen dadi Dipati Pecak Tondo niku nek kusen jujuk tenggene Brawijaya mergo nalika teng Palembang geger niku Raden Damar iku kali bojone anakku ki besok dadi raja. Gak iso wong kowe mau turun bupati kok. Iki lho Kasan ki lho iso dadi raja engko anak Brawijaya. Ora iso. Kusen disiki budal jujuk tenggene Brawijaya ngoten lho. Sing Kasan. Kusen supaya diakoni dadi iso dadi ratu nurun Brawijaya. Nang Kasan niku jujuk tenggene Sunan Ngampel didukung para wali kangge tuntunan kerajaan Demak agama Islam. Niku nek sejarah kengken kula. Boten Sunan boten kok gone Brawijaya kali Raden Patah boten niku sing dukung wali sing Raden Kasan niku boten Brawijaya. Nah nek Sunan Kalijaga sing nelukaken Brawijaya niku nanging ditukur rambute boten redah dijak mantuk niku. Ana ngoten ageman sampeyan mboten sampeyan salahaken. Buktine rambut mboten redah dipotong. Bukan terus sabda palon mungel ngaten nek sampeyan nderek ngoten kula minggat benjing ben enten piwalese wong cilik. Aku gak melok-melok. Brawijaya minggat pisan teng Gunung Lawu ngoten lho. Nek ceritane teng kula ngoten. Berarti mboten. Jadi sampean isih teng Gunung Lawu niku enten Brawijaya. Keminggate teng Gunung Lawu ngoten lho. Berarti mboten niku Mbah nggih, mboten Raden Patah sing Patah niku nyebal. Mboten urusan Brawijaya, urusan Mbah Wali. Sunan Ngampel niku sing dukung. Didadekne raja kanggo tuntunan agama Islam teng Demak Bintara mriku. Mergo enten kerajaan kok rajane ora eneng. Sing Raden Patah wau. Nggih. Niku lalikan nggih kula ngoten. Nek sampean lalikan Raden Patah ke Brawijaya mboten ngertos kula. Nah sing terose niku Mbah, nek ceritane kan Raden Patah niku yogane Prabu Brawijaya nggih. Nggih tapi tentengan lasikan, mboten dereng lahir. Dadi dirabi Raden Damar, disuka Raden Damar niku anake Brawijaya. Damar Wulan niku. Damar mboten, Damar ki anak mbokane setan kok Damar niku. Mboten Damar anak niki yang Tuban. Yang Palombo mriki Malulan anake Patih Udara terus salah kepatian dadi Begawan Tunggul Manik niku njampangi lampahe Malulan niku siji malih niku Raden Damar kok mboten Damar Wulan kok benten nggih benten mana niku Mbah pas Prabu Brawijaya diislamaken niku nggih mlebet Islam Mbah niku. Nggih mlebet tapi mboten dilampahi minggat ngoten lho. Mergo dielingaken Sabda Palon. Sabda Palon niku. Sabda Palon muring-muring Mbah niku. Nggih mboten muring-muring pancene pun dadi mangsa nggih padha minggat dewe-dewe. Sabda Palon nggih minggat. Brawijaya nggih minggat, kerajaan Majapahit pun runtuh.
Antan kata-kata sena ilang ketane bumi wau. Rasane jenenge kan kerta bumi. Kerajaya kerja kena. Boten kerta bumi niku gelare Brawijaya sinten mawon. Dadi Raja Mojoban nggih Brawijaya. Masya Damalulan nggih Brawijaya. Masya para wisesa nggih Brawijaya. Rasane kan sebut Rasa Damal Mojoban niku. Nggih. Rajane dosa. Lah kok nami Brawijaya sing dadi raja teng Majapahit niku asal usule Raden Wijaya niku kan dadi raja teng niku merga ngalahaken utusan Cina ngono. Cina niku janine kan ajeng gepuk negara Singasari. Nanging mboten ngertos Singasari mun silem dicegat kalih Raden Wiraraja ing Madura ditukaken teng Kediri Prabu rajane Prabu Jakatwang. Dadi iki lho Singasari dole Kediri Raja Wijaya Katwang niku digdaya kawasa. Saking Cina niku. Mboten Kerajaan Kediri kok. Utusan Cina nyerang Kediri kalah Jakatwang. Lajeng wangsul kadang bosa basa kentekan bahan makan kentekan gaman diserang tentara Raden Wijaya kali Wiraraja ing Madura kerajaan Sumenep Madura niku ngoten lho. Inu Nggih. ade ngoten niku kalikane king Brawijaya Bro niku basa Indo-Buddha niku raja Sri raja nek empun Islam niku sultan ngoten lho. Nggih. Dadi Raden Patah nggih Sultan Demak mboten raja mboten Bro Demak ngoten. Bro nggih Brawijaya. Mbah, sakniki ini kan kathah tiyang belajar Jawa malih Mbah niki. Pun rame saniki. Sini pun ajeng anu kok pun ajeng Pun titiwacine nggih niki. ajeng bangun malih soalé ngaten. Pitulah niku nek diitung jumlahe kan 8 siji kali 7. Nggih. Nek diitung saking tembung cara kuno tembung kawi Eko Duwi Tri Sat Sapta Eko Duwi Tri Catur Panca Sat Sapta Asta Nawa Dasa. Jumlah 8 niku tiba asta. Asta niku tangan kalih nampa. Ngoten niku mulai pucukan. Besok bakal sedina ngelawat kadang-kadang wong mati ngelawat ping pindho sedina mati loro. Ngono. Lho, tiyang mati ora ridi rupaka. Wis glundang-glundung kono wae. Lah niku buktine Niku sampun wonten janggane nggih rumiyin. nggih merga artine 8 niku asta niku tangan lho karek nampa. Dikarek nampa niki jelas mboten kok karangan kok jelas. Omong jangan sebut duka enten napa lan bodane kula nggih mboten ngertos besok nek ana taun buntut 5 niki ngadepi taun 2020 nggih enten guru-guru. Nggih. Kathah tiyang ngendikan ngoten, Mbah. Lah nggih niku sing diarani niku kan mboten diucapaken jelas. Dadi niku urusane Gusti Allah. Nggih. Dadi Kathah atas-atas nggih. urusane dalang ngoten niku. Dalang marang wayang nggih miturut pakeme dalang ngoten lho. Urusane Gusti Allah. Di kula mboten ngertos. Buntut 5 Mbah niku. Nggih to mulai 45 agresi. Lajeng nggone 65 gedhok PKI. 55 gerakan Karmusaka Simbolon Sumitra pemberontakan boten karuan. Nggih. Karmusaka tapi turute
teng pundi-pundi nggih teng Kalimantan, teng Sumatera, ajeng sateruse ngantos 75, 85. Enten malih sampai teng mriko-mriko. Nggih, wonten isine sedanten Pak niku. Nggih, nek ana tahun buntut 5 ana golo-golo namung ngoten tok. Tapi kenyataannya nggih wonten kok, Pak. Lah buktine 65 enten PKI beli-belian ngono. Oh niku tahun 65 niku. 65. Oh nggih nggih. 65 niku. Berarti benjing niku nggih sontok winget Mbak nggih. Nggih, mulai 65 niku diarani ngene G30S. G gerakan 30 niku urip 3 sing tunggal 0. S niku namine September ulan 9. Hitungan apa mawon angger jumlah 12 telas. PKI mboten ngaran jebul malih. Ngoten lho. Oh. Dadi pun telas. Terus lajeng gestok. Padha niku gestok niku tekan tembung gerakan 1 Oktober dimenangaken sing menang Pancasila. Lho, urut temen mboten kok kenging ditanggelaken negara kenging kula wantun. Namine gestok niku gerakan 1 Oktober niku gestok sing menang Pancasila. Lho, Pancasila kan tetep jaya sampai samriki. Lho, Garuda Pancasila lho, aku lah pendukungmu lho. Bukti nyata to niku. Dadi nek sampean nangkro babakan Raden Patah nelukaken Brawijaya kula mboten saged mergo mboten enten sejarahe. Nek sejarahe nggih sing ndukung Raden Patah niku Sunan Ngampel para wali ngoten lho. Nggih nggih. Sunan Ngampel niku ngetuani para wali. Hubungan kali Sunan Bonang dan Sunan Bonang niku yang pendatang sing asli wali niku Jawi niku nemung Sunan Kalijaga tok, jane tiyang luar. Sedaya tiyang luar nggih. Nggih. Namung Sunan Kalijaga niku sing asli tiyang Jawi nggih. Mulane sandangane belangkonan klambine lurik Solo lho, kan siji. Para wali kok sandangane ngono. Iku diyambake katokan kejawan. Yang Jawa ni anggone ngoten niku. Nah nek ngoten niku namine belangkonan. Belangkonan niku namine ikat. Ikat ditaleni sek dados sekaker ngoten. Sekaker. Nggih, ditaleni sek niku terus diterokan sekaker. Nah nek sak para santri, para Islam niku ketutuk. Dadi nek pun ngelempak nggih dirapati ngeten-ngeten, sepot tarikane dhuwit penak, pemerintahane penak. Mergo tiyang pun klumpuk. Tutuki Pak nggih. Nggih, ketu niku ketutuk. Nggih. Tutuk tarikan Pak nggih. Lho niku nggih sak benere. Nggih. Nanging kula didinesi tiyang nggih pun nyatane ngoten, critane ngoten lho. Pinggone ketutuk. Lah ketu saniki rupane mboten rupa-rupa, kadang enten putih brek. Niku asline gadane Mbah Kaji asli. Nah, kaca sing kaji palsu ngoten lho. Wong mboten kaji kok nganggo ketu putih. Saniki pun umum Mbah. Lah nggih ngoten niku kaji sing benere ngoten sing pun duduken teng Mekah mriko Madinah niku sing asli. Nah nek kaji liya-liyane niku kaji napa? Kaji Ndolila. Napa maning Ndolila? Kaji Ndolila nggih tiron-tiron kaji. Tiron kaji. Tumbas ketune mawon nggih. Tumbas ketune mawon. Kaji kan kathah renane. Nggih. Kaji sokeh disokong wong akeh.